Yo. Ya. Oh, ya. As. Os. Yos. Kontes, kontes. Yo. Yo.
Eh, nggih. Iya, Pak. Kayak kok untune kok ngeflash to rasane iki. Kena panas iki jan. Mas, matane bereng. Pripun? Oleh niki. Ora dikopeng ngemet. Salam sik. Nggih. Ayo. Sampai. Ayo, ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupa kaya doblak gaya. Ayo. Biar salam kok sing. Biar salam ke terus sing ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Met. Nggih. Dewek wingi ning kono ning ya. Ning wayangan ayun. Piye bose? Aku dadi kuis. Lah dadi apa? Sabar. Aku dadi banci. Ora Nggo dastere mbok sapa. lah aku salate wong tak joko. Ora apa-apa mesti nang kene iki ana penontone sing nyilih daster wingi. Ana. Wingi tak nggo dastere mabul lecit, Met. Yo, wong kaya rong dikumbah seminggu kok kandhani kok. Ya kene desane ndi, Met? Heeh, desa Padukuhan Klaji 2, Kelurahan Margoluweh, Kepanoan Sayegan, Kabupaten Sleman. Endi? Kowe ngomong dupuk kliru idoni lho, Mas. Ning kene awak dhewe dibayar, Truk. Ayo, aku yo. Berani? Nggih, Padukuhan Klaji 2. Nggih, to? Nggih, boten. Kelurahan Margoluweh nggih. Kapanewon Sayegan Kabupaten Sleman. Lah iya, berikan bener. Terus berikan tepuk tangan dulu Luar biasa. ya. Nggih. Tak dongake muga-muga masyarakat ini sehat selalu lancar segini. Amin. Besok ya nek pas Jatilan ngundang wong brongos menika dhewe, Met. Kowe tok aku ora mrongos. Aku brongos ngene ya ono manfaate. Ana manfaate apa, Ndek? Isu-isu genggaru sawah ya iso. Alah nggih, monggo ibu-ibu mantu lelekan iki. Alah opo? Pak, mbok matur suwun lho, Pak. Alah Bu kobong, Bu kobong. Kuwe roge udu to. ya kowe iki pancen obong-obong. Obong-obongane lho. Nggih. Alhamdulillah ya, Met. Alhamdulillah. Duk dublek mau rene kabeh. Nggih. Keluarga Klaji luar biasa. Iki jatilane ndi? Jatilane beksa turangga budaya. Lah iya. Nggih. Iki sepisan ki awak dhewe tuku kene ya. Ora. Ya Aku pisan ping loro. kok iso? Wingi wayangan ning Kuwi ayo wingi layangan dhewe ya. Jadilan Dhewe. ping siji tok. Iya, ana tukang orjene Perdanan barang. nggih. Rambute sing Napa? siji tak pikir-pikir tukang lontangan ki ra ilang-ilang rambute. Sing ndi? Termasuk kaya petik Endi? warna-warni lho. Sing Sing gram apa sampan kowe mati ngati. Oh, sampe iki. Sampan gajah nggak sampan kono kene karo kene. Persis petik warna-warni. Heeh. Didol 2000-an. Aku wingi weruh kaya bangjo. Bisa. Ijo, abang, kuning. Lah iya. Lah iya. Nggih. Jan ya wis gubek kabeh. Nggih. Joget ya apik. Nggih, acarane napa? Ayo. Tak takon. Apa? Takon sesepuhe. Ndi? Endi ki kok ngerti dusun? Marti dusun ndi? Kowe nyok iki. Oh, Iki lho, Apa? iki. iya. Iki lho delok untune ki lho. Ya akeh mati wok. Kowe lho. Oh, nggih, Marti dusun. 20. 25. Wis ayo. Iya. Kowe Kepantep. iso awak dhewe ki tekan ngene iki dadine goblok. Lho piye wae dhewe macak goblok ora goblok ora payu. Goblok ora payu pisan. Heeh. Wis saiki ceweke ditarik siji. Ndi? Ana urgen. Heeh. Aku tak nyanyi sik. Nyanyi apa? Lho, kowe dan kene nek vokal walah. Lah piye? Jebal kowe salone. Nggih tak dongakne matur suwun tukang son. Mugi-mugi mlebu swarga saksone. Ayo dadi ning kono karaokean. Tak joni kowe. Lah piye aku yo apik dongakno mugi-mugi tukang sone mlebu swarga. Lah iya. Saksone. Iya wis ayo. Jreng kasungatan ral sik. Jreng Ral. Jreng. Gendeng kabeh. Oh, Bu. Bules. apa iki? Ngene sik ya. Ral sik. Edan. Ogo. Ora. Ki
langsung kowe. Apa iki satenane takdirku sing jawabke yo sliramu beda ati beda lambe Masode. wis kadung Aku wis kadung man dirasaku kang mas rungokno tangisku Bedi kowe lunga. Seko. Sik. Kok tekan kono to? uripku. Kasunyatan kok tekan kono. Aku mau muni kowe liya. Goblok. Iki pupuse nelongso tok wedok. Kok tekan kono to? Kandhane raga. Refe apa refe? Reve. Kasunyatan iki apa Mas sampean kok Ya, ya. kopi. Rok. Ana rok. Roge sapa? Raga kang kajirat tresno dinali-talike jiwa kegandrung parasmu ya Gendeng kabeh santai. santai Mas. Badan pegelinu Anak ele jumari ngedol sidik sapa anak ele telgimi ya iku jenenge Desaradi ngalor residen anak Sukini goblok tapi aku yo manut kono aku bilu kowe ya malah yo mata terus ke ayo ini barengmu yo manam tupat pan bali kanan bubar jalan agak nyanyi dong ayo J yo kono yo ayo masak yo masih bersama bangsa orang kebudayaan Yo
Dadi. Apik ra, Bu? Apik. Apik saware pundi, Bu? Aku lumun dua tuh. Ayo rasane. Apik, Mas. Kowe gantian sing nyanyi. Aku tak sing joget. Ya. Tok iki diusapi ku, Pak. Mambu apa? Ronde Sikongku mlebu rene. Jare pemantul lido. Nyanyi apa ya? Anak abate apa tiket nah apa dia apa tiket gitu apa itu apa anak abate apa tiket untukku menek apa mau nek pucang hati-hati kaya tahun wingi lho kowe lho mancep ning debok ngono lah kok iso kowe iki berguna bagi bangsa kok weh sumangga nggih nyanyi apa pripun nyanyi apa asal tak coba kok stres gue kok ya oh iya piye oh ya jarom wong manis dikasih jarom jarom wong manis dikasih jarom peniti wong manis mana rumahnya minta cium wong manis dikasih cium minta cium manis dikasih cium manis mana rumahnya lah gue cari sondo lalaan nih ya 1, 2 yuk kita panggil atlet tenisnya Indonesia dengan si Gigi maju sesenti
Siapa dia? Andes. Yo. Ya. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil aku kira pensil, nggak taunya pentil. Waktuku tolol aku nggak tahu yang mongol-mongol. Ku kira bentol, nggak taunya pistol. Tembak. Oh, lato-latoku pecah niki. Wis yakin aku ora. Lah piye? Ya piye kowe iki gak njaluk apa? Sluku bathok ela elo sirama menyang Solo lek oleh payung mutung. Para udut no smoking no poking mak jendit loloba wong mati ora obah yen obah mateni bocah. Lakon apa to ron terpesona aku terpesona memandang wajahmu yang hitam. Terpesona aku terpesona memandang wajahmu yang hitam. Hey mak. Iki jane proyeke sapa to Ron? Mana matamu? Piye? Dadi setan. Musik serem. Ya, musik serem. Wah, sobos bablas angine ngono. Terdapat sesosok siluman gendeng.
Yo. Bareng saya. Yo. Oh, kapean. Yo. Burung, yo. Des. Alah, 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 alah. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Boleh tepuk tangannya dulu buat Ganong kita luar biasa. Os.